nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodho ati siang rinten dalu kinurban jiwa raga ngundang rasa tumata sing kalbu lir nguyai segoro datang bisa ngluluhke atimu suwe nggonku ngenteni lewong ing ati ka enduk jambi dadya ati sawiji najan apa tak lakoni sabda pandita ratu mung sliramu dadya ing sisihmu mugi Gusti nglailani tresnaku bakal dino mati. Para tamu sinedahan sumangga sugeng midhangetaken. Welcome to my channel DJ Jokai Sragen. Sumangga para tamu kakung ya putri dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodho ati siang rinten dalu kinurban jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kalbu lir nguyai segoro datan bisa ngluluhke atimu suwe nggonku ngenteni lewong ing ati ka entuk jambi dadya ati sawiji najan apa tak lakoni sabda pandita ratu mung sliramu dadya ing sisihku muga Gusti ngilani tresnaku bakal dino mati. Nggih, mandeg sik, nggih, pinarak sik sediluk tak interaksi, nggih. Nuwun sewu Bapak Pranatacara. Nggih. Niki wonten tlatah pundi Bapak?
Niki kula saking adoh-adoh Nggih, niki wonten telatah Taman Sari Telaga Saking Wungu. telatah Taman Sari Nggih. Telaga Wungu. Ingkang kagungan dalem sinten? Bapak Haji Surono. Oh, Bapak Haji Surono. Nggih, nderek pitepangan. Lah kok iki mang kok ya ana pranatacara sing putri-putri akeh kaya ngene iki. Oh, bergodo pinten? Bergodo 3 dosa kalih Bapak. Bergodo tindang dosa Nggih, kalih. leres. Oh, berarti niki taksih nderek gegladen. Leres. Oh nggih, nek nderek tasik nderek gegladen kudu temenanan. Mulane niki bakale 2026 niki bakale wedok-wedok bakale padha dadi pranatacara. Amin. Nggih. Amin. Lah niku mangke Pangestunipun, panjenengan Bapak. bergodo 3 dosa kalih payu kabeh. Amin. Nanging panjenengan kudu genaone temenanan nek perlu niku panjenengan nderek geladen utawa nderek magang niki kula ndek tepangan namine niku Pak Ngadiman Wong Pati mangke jenengan tak paringi nomere Oh nggih nggih. mangke jenengan nderek geladen nderek ngabikta teng mriku mangke nderek Pak Ngadiman nek Pak Ngadiman niku nek perkara amplop ora dipikir Niku kawastanya antrik nggih, Bapak. wingi entuk amplop niku disuwek malah. Oh, ngoten ki amplope. Mulane Isine panjenengan bergodo 3 dosa kalih mangke ngaksu kawruh nderek wiyata bakti nek cara nganu nggih Pak Ngadiman. Mangke tak paringi nomere Pak Ngadiman. Nggih. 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 Matur sembah nuwun Bapak, nggih saged pinarak. Kula tak nderek pitepangan karo mantene ya. Kok ayune kaya ngene iki mang Ibu Pengadi Busanane saka ndi Mas? Bu Suryani. Bu Telatah Budi, Bu. Suryani ingkang telatah saking Semampir. Semampir. Wah, kok gebyare iso kaya ngene, semerlape kok kaya ngene. Piro Mas ngene iki kira-kira Mas? Mirah 300 mawon. Ya Allah Gusti, monggo tak tawarno niki mung 300.000 nggih. Segedap Bapak. Panjeripun. Alah ya Allah Gusti, aku rumah saku tiwas tak temenanan, jebule mung panjere tok ya. Nggih. Alah pranatacarane ngajak guyon jebule cah. Nggih, matur nuwun kula tak nderek pitepangan rumiyin nggih Bapak. Bapak, ngantene wedok kak ayune ora karuan ngene, tak tepangan. Pitepang sinten Bapak, Mbak? Ayu Sekarwangi. Ya Allah ayune kok ngene. Nggih, kula kelingan Bapak. Bareng kula nglirik sing kaya teng mriko, niki kula niku kemitan kaya pengantin sing viral. Bojone tuwa, duda, ayu pisan kaya iki tak cedhakane. Nggih, viral, bojone tuwa nikah ping 3, ija ayu pisan. Tapi wong usaha, pengusaha, jenengan nggih pengusaha nggih? Ya padha kok Pak, padha berarti niki nggih. Nggih. Lah iki anake dhewe mboten gawan are. Nggih ngoten niku Bapak nggih iso. Ya Allah, jebule iso. Iso nyambut gawe cah jebule. Nggih. Sedelok-sedelok tak sapa. Aku ora wani suwe-suwe beda besane. Sing mari sing bayar kula niku niki mulane wingi cibit bayar lunas kula wani. Lah nek besane kok ora tak nganu nggih. Nggih nderek pitepangan. Sinten Bapak? Bapak Zarohim. Bapak Zarokim. Kok bojone kok ya kenik-kenik ngene ya, Cah? Mulane Mas, ngono ku sutradarane sapa lho Mas? Kok iso do milih ngono-ngono iku lho Mas. Mas Pranoto. Mengke nganu mawon, WA mawon. Oh nggih. ngoten. Japri mawon. Nggih, nggih. Kok sutradarane le milihno kok ya kenik-kenik ngono. Nek ya iki ya ngene. Nggih, tak nyapa nganune nggih para pengiring nggih. Nggih, para pengiring mangke kula niku wektale mung sedelok. Niki panjenengan nyuwun gending napa lagu napa? Napa? Dangdut, solawatan, campursari. Nggih, tak turuti kabeh. Jaluke campursari solawatan. Nggih, sing jaluke lungiting angswara. Nggih, niki mangke kula ben wektune mboten sedelok. Mas lagu sing kedua mawon langsung ke hit karena waktunya. Nggih, jane aku pengen sodok suwi. Ya, monggo. Monggo, ayo joget. Monggo, sing badhe nyawer, sing badhe nderek monggo. Niki kangge penghibur panjenengan.
ati sepisane didawa ake umure dening kang angka lorone bisa dijemanake rezekine. Bisa dikambangake sembarange ayun joko kerukunan ojo nganti pedhot kone kekancan anggone padha tetanggan uga nggone padha paseduluran silaturahim ono ing alam bebrayan ngragetake gone paseduluran ono loro manfaate sepisane didawa ake umure dening kang angka lorone bakal dikambangake rezekine. Sedulure bakal dikambangake sembarange ojo lali kerukunan ojo nganti pedhot ngene kekancan anggone padha tetanggan uga nggone padha paseduluran. Nggih, terima kasih niki Pak Cak Man saking Sragen niki mangke langsung ke Purwodadi mulane wektale mengsedel mawon. Mugi-mugi bergodo tigang dosa kalih mangke saged payu kabeh. Nggih, ben balekno le tuku seragam. Saking kula yen pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.